sing langit gelap katon lur kene cangretan awek kantrung sabarang katlowo kir mayak mayik Duryudana jejaring sadya linawe mamarti mring kautaman yen tan pegat kaprayitnane wong kayu-kayuning kayun pinepsu tapa lan prata tanabing siang rahadri Yayi Prabu nyuwun pangapunten Yayi monggo mesakne dhateng Kang Rakana Tandrawati kula ngeman dhateng kawibawan paduka kula ngeman dhateng jiwa kasatriyan paduka monggo keparenga napak asmangane inggih menika serat kekancingan wah Sorat kekancingan dos pundi titik kalenggahan menika pundi seratipun kula waosipun winaos surasaning Kintaka dening Sekta Prabu Duryudana oga mangkaring pangkalih ya jinuwing-juwing kang serat kekancingan wah opo iki wah Semana sigra anyandak kang konang pusaka asa pinarjaya Tandrawati sap jero pawayangan ana Raden Werkudara 1000 cacahe Raden Harjuna 1000 cacahe hamundi kang konang cemparing Kantaka mau Prabu Duryudana wah
bumi gunjing langit lakaton liregi ninjang liregi ninjang risang mawe gandrung anak Prabu wonten tinimbalan dawuh paman watak niku wau beda kelawan watuk watuk niku gampang tambane nak watak mbok menawa bareng kelawan nyawani nuwun sewu paduka titising Wisnu Bathara kang sejati nuwun sewu kinten-kinten mawon anggen paduka ngripih dhateng anak kula Pandurayudana mengke kasembatan napa mboten miturut jangka jangkaning jagat nuwun sewu kula mboten mangertos alah mosok jenenge Natandrawati kok nganti ora ngerti iki kebangetan mbok inggih paduka paring dawuh dumateng arsanipun ingkang bapa paman nuwun sewu perang donya wonten ing jagat menika wau kapirang wonten pinten nggih pripun paman perang menika wau kapirang wonten pinten perang menika kathah sanget ing antawisipun inggih menika wau perang Untarayana Pawaga ginupit utawi Baratayuda ginupit Gujali Suta Bratayuda Jaya binangun menika tegesipun menika sedaya badhe kelampahan paman Bapa paman saged anggagapi perang watak Asura kalawan watak Asura menika badhe dumadi inggih menika sapa nandur munduh wong nyilih balikake wong utang bakal nyaut inggih taonana windanana kula mboten badhe wangsul dhateng negari Dwarawati napa dene wonten negari ngamarta sakiwa tengenipun menawi kula dereng angsa katrang saking Kyai Prabu Duryudana perang risang Burisara amanggihaken marang Satsanganira Raden Setyaki kang nitih jroning kreta iki perang lampahe nganti kaya miriwis nyungsa banyu
Yo. Gelung papak gelung bunder buka sini. Gelung papak gelung bunder buka sini. Buka. Buka. Jos. Buka. Wah, dah penake koyo ngono kuwi. Masa mo? Jumuk ke arake mo. Niki bose. Wah, matur suwun. Wah. Ngetes sindene siji-siji penak iki. Nggih napa nggih? Awit sangka Mbak Lia. Ayo Mbak. Cekel mike Mbak. Siap? Yo. Gelung papak gelung bunder buka sini. Gelung papak gelung bunder buka sini. Buka. Buka. Jos. Buka. Mare pengen ndok ngene iki. Kenti sandinge. Mbak Vivi. Mbakku lho wi. Lah mbakku ya ora apa-apa. Ayo Mbak, siap? Ayo Mbak. Gelung papak gelung bunder buka sini. Gelung papak gelung bunder buka sini. Buka. Buka. Jos. Buka Mas. Waduh, kok celuk Mase barang kok dengaren. Ijol apa piye, Mas? Ijoli sapa? Oh iya ora duwe. Wes yo. Oh.
bala kang tumingal prang campu samya medali lir tatip wileting godho jebule mendem bocahe oh alah warawa Buris rawa anakku ngger kelangan wanita kok nganti kaya ngene polahmu kaya Buris rawa Buris rawa tangi aduh lho wonten dawuh man paiman diasmu kuwi lho man sengkune niki iya Buris rawa kowe mendem ngene iki lek ora nek trambule lek ya ora gagah to nggih mboten gagah blas wong Buris rawa kok jenenge ngombe mesti kudu enek rusuhe kudu enek kerusuhan ning ndi-ndi man yen mengkono sawangan kae ning dhuwur kereta kae enek sapa pundi man kae lho dhuwur kereta kae lek ya gendhakanmu lawas to kae lho kae lek bungke to man nah ayo ndang dipateni ndang golek perkara wis rawa ayo ke limpe komburi kepruk botol abuh ndasmu ke oh mati kowe wah wah paman apa wartamu ing dalan akeh wong mati keneng opo mati den aniaya sumo supotu rasing kikir sok manyo ilang wardanya terus ngalintih
mripate mendelik sikile ance-ance. Buri Srawa wong edan. Kendelen wani ngepruk saka mburi. Ben. Wong mendem kuwi bebas, Bos. Tak kandhani. Mengku karep apa Buri Srawa? Arep golek anget-angetan. Ayo, kowe milih gelut karo aku apa milih ngombe bareng yoga-yoga? Yen kuwi njalukmu aku milih gelut wae. Milih gelut to? Yo. Ayo ndang maju oke. Maju sepira gedhening kasekteni parat elek. Wong lekan oleh momongan kepupuluk oleh pasangan merangit tata ngrajiau sumbuk nyawamu ke? Apa ora ngerti iki Buri Srawa sekti tanpa coba? Ayo musuh kelawan aku tebak dada ora mlesati kamu sembah lawan barat.
Srawa. Ayo, maju oleh. Colong Bayu Kantaran Rausa Sing kolena pranteng Parat kowe. Ngantemo. Ora apa-apa. Ayo. Balik kene, ngantem. Ora kroso. Iya. Ayo kowe. Jurus gedang goreng. Wah! Krieng, Lian, krieng, lian, krieng. lian. Geruduk. Duduk. Junjung sabut take. Junjung Jalake. sabdo. Waduh. Wah. Yaki. Mandek ya. Wah. Wah. Waduh. Wah. Oh. Wah. Mandek Yaki, mandek. Bumi kunjing langit lakaton lergening jang lergening sang resang mawe gandrung tiaki wonten tirimbalan dawu wis katok nggonmu bondo yuda nggonmu perang kawan Burisrawa dereng durung piye to
Kula urung lega nak urung nyumurupi getih Burisrawa reweh-reweh. Dudu ana kene papane. Entenono. Lamun to dumadi Perang Agung Baratayuda Dewilangun. Bapak Prabu rikalenggan menika sanjane para sata Kurawengis kula ngertos menawi paduka saka Prabu dipunanggep wujudipun ulam ingkang kecemplung najan kaya mangkono ora bakal keweran dina semengko para Kurawa bakal ndak gegiru saranipun mara sawangan aku dina semengko Kyai. Ayo sawangan aku Setyaki.